jenis lanat ing atase gendruwo parandene bisa gawe busak basek barisan Kurawa. Sapa? Andarwa Citrasena kuwi sapa? Duryudana Ratu Ngastina. Minggat. Ora minggat ilangi nyawamu. Cetha lamun toke wong sing drengki srai jail metake dakwen panasden. Tulang rasa kamanungsanmu. Aku ngerti sejarah, aku ngerti karo lakon. Pandhawa ki dulurmu ning ya kene kok sia-sia kaya mengkono. Apa abamu? Setan tenan ora melek mripatmu aku menungso aku ratu ya gene kok telikung kok taleni karo oyot-oyotan karepmu piye Citrasena duh ing panggawe rasakno kowe bakal tetep dibondo ngangge oyot-oyotan nganti sak mudarmu Duryudana wah edan upamane kowe mbiyen gugu karo ucape Werkudara lakone ora pahit kaya ngene kadangipun Kakang Dimas Bima ora ana gunane ngetuni lakon kang wis kelakon yayi nanging lelakon sing kepungkur lelakon sing kawuri kuwi kena kanggo mawas diri lan dandani pakarti nadyan ditulis nganggo mangsi kencana dibungkus nganggo mutiara sing jenenge wong dadu apa meneh nganggo totoan kuwi dosa sing gedhe barep kakangku Mas Werkudara dadi dina iki Siadi ngluputake marang Puntadewa merga Pandhawa kabeh dadi korban Pandhawa dadi wong alasan ana ing wana Kamyaka kene yen pancen Siadi nganggep Puntadewa iki dosa lan luput dina iki aku arep nduk hukum nganggo cara sing kepiye aku mung bakal manut Werkudara barep yen Pandhawa wiwit biyen kulina urip rekoso klambrangan ning alas kuwi aku ranggumun nanging para gage saiki sawangen Kakang Mbok Ratu Drupadi panjenengane kae putra putrine Narendra wiwit cilik urip mulya ning merga nuruti mungkare nafsumu saiki dadi wong popo riman Wulandara sawangen Kakang Mbok Drupadi erik maneh diure modal madul mergo ajur atine nalika dijambak rambute diwirang-wirangke karo Dursasana ana sajroning pasamuan nalika sesukan dadu batinku ora tegel nyawang kahanane mbakyuku Drupadi sing kaya ngono Werkudara ngerti ya Di sing nyawang karo sing nglakoni kuwi rasane durung karuan padha sing nyawang karo sing nglakoni kuwi rasane durung karuan padha yen saka penganggepe Werkudara mbakyumu kae urip rekoso nanging yen manut ature Yayi Drupadi marang pun Kakang malah batine rumangsa marem lan ayem merga bisa dadi wanita ingkang setya bekti marang guru laki jumbuh kelawan dawuh para sepuh wanita ingkang setya kuwi paribasan swarga nunut neraka katut urip mulya ya ora sulap urip rekoso ya ora ngresula
Mula dadi menungsa ki aja seneng ngukur wong liya nganggo ukurane dhewe. Sandangane wong liya kuwi sing trep ya sing duwe sandangan. Wong liya sing ora duwe sandangan aja melu ngenggo. Mergo sing mbok sawang karo sing disawang kuwi kala mangsa akeh bedane. Barep kejaba saka kuwi saiki mara gage pikiran kahanane kawulamu Ngamarta kang dina iki dicengkrem dening kamurkane Kurawa. Yen kawula Ngamarta padha urip rekoso lan keserakat sing dosa kuwi Pandhawa. Merga bejo cilaka mulya rekasane kawula Ngamarta kuwi dadi tanggung jawabmu. Kowe kuwi ratu. Bab iki kudu mbok pikir. Banger bacin butek bening mulya rekasane wong sak negara kuwi dadi kewajibanmu. Kowe nyangga dosa gedhe yen ra bisa mulyake wong cilik. Aja banget-banget anggenmu ndewak-ndewakake karo Puntadewa. Aja nduk anggap lamun to aku iki wong resik, Puntadewa iki wong suci. Aku iki uga titahe pangeran ingkang awujud menungsa sing mesti kadunungan luput dosa lan lali sing kabeh mau pancen dadi sandangane titah. Nadyan to manungsa kuwi mesti nggendhong keluputan lan dedosan, nanging menungsa sing apik kuwi mesti gelem mawas diri, dandani pakarti, banjur mertobat kanthi tumemen lair kandas tekan batine. Aku ngrumangsani, aku ya ngrumangsani yen aku iki dadi punjere keluputan. Mula ing alas kamyaka iki aku ewang ana ngesot lan sujud marang purbane Hyang Agung supaya Puntadewa entuk pangapura yodi. Ewadene yen pancen Puntadewa ki nduk anggep memala lan wisa ingkang kebak dosa sing dadi jalaran kasangsarane Pandhawa lan kawula sak negara Ngamarta. Aku lila nampa pidana mara gage kuku Pancantaka kuwi tancepna ana jantungku Werkudara. Wah. Sing tak gendong yen nganti Werkudara tega mentala karo kowe mbarep saksedane Bapak Pandhu kowe sing dadi wakile. Kowe tetep ndak pundi-pundi, kowe tetep ndak aji-aji. Yen ana ucape Werkudara sing sugal agal lan kasar aku njaluk ngapura. Uripku iki sak kutuwe mung tak nggo mayungi darmamu mbarep. Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara. Bapa Durna welewetes wonten dawuh nggih. Paman Patih Harya Sengkuna inggih kasinggihan. Sak rampunge pasewakan agung negara Ngastina mau. Aku nganti marang para sentana praja lan kadangku Kurawa Buddha marang Kamyaka sing perlu ngece karo para Pandhawa sing dadi wong alasan.
Wis 11 tahun mung kari setahun dipameri panganan sing enak, unjukan sing seger, men saya kaliren, men saya mudar. Lah kok dadi neng kene ketemu karo wujude buta sing gidrah-gidrah. Sapa iki? Nggon inggih nderek tepang sarta gladiwanuk. Kala tanpa rupa kula menika ratu saking negari Nggawa Barong, atmajanipun Suwargi Prabu Nagapaya, nami kula pun Nagagombang. Prabu Nagagombang kasinggihan sinuwun. Yektosipun kula menika badhe minggah wonten Stinggil sowan wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Duryudana kedadak wonten tapa wates mriki pinanggih kalian paduka mila sisan damel kula nyuwun palilah kula badhe matur. Bab apa sing bakal aturake Nagagombang? Nuwun sewu tiyang sepuh kula Rama Prabu Nagapaya rumiyin menika pejah ingkang nyirnakaken nenggih satriya Ngastina utawi Ratu Ngastina Enguni ingkang kekasih Raden Pandhu utawi Prabu Pandhu Dewanata. Saged-saged kula jinejer dados anak bisa mikul dhuwur mendem jero ngaromake asmane wong tuwa, mulyakake tiyang sepuh ingkang sampun suwargi. Inggih nadyanto nuwun sewu kabaripun Prabu Pandhu sampun seda ning Pandhu la anggadhahi tedhak turun ingkang naminipun Pandhawa, Puntadewa, Werkudara, Janaka, kembar Nakula Sadewa. Kula kepengin nglebur centang, kula kepengin males pati, gandeng sampun kaluka bilih para Pandhawa menika mengsahipun paduka sinuwun Prabu Duryudana mujudaken klilit mungging netra, satru mungging cangklakan. Kula nyuwun palilah kula ingkang badhe mbabati para Pandhawa. Bagus. Kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Bareng Duryudana krungu apa kang dadi kesaguamu Prabu Nagagombang. Mesti wae Duryudana nglilani yen perlu mangestoni, yen perlu kowe bisa mateni para Pandhawa bakal ndak paringi ganjaran gedhe. Separone negara Ngastina tak wenehake marang kowe. Aduh ino dene paduka badhe paring sih nugraha dhumateng Nagagombang ingkang agungipun kados mekaten. Malah ripalungguhan samangke daya-daya kula nyuwun pamit. Kabar semebar warta rata ripalungguhan samangke para Pandhawa nampi paukuman paduka merga kalah sesukan dadu mapan wonten ing wana Kamyuka. Daya-daya kula nyuwun pamit, kula tingkese para Pandhawa. Duga-duga digawa ati-ati aja nganti keri Nagagombang ngendaken dawuh. Lajala. Wadyabala saka negara Nggawa Barong. Nun inggih Kanjeng sinuwun kalilan cumadung dawuh, inggih sinuwun wonten dawuh. Apa to darunane kowe adoh ndak awe cedhak saya ndak raketake. Ana kewajiban lan jejiban sing kudu ndok sangkul. Nagagombang wis antuk palilah saka Ratu Ngastina Prabu Duryudana anggenku bakal ngokop getihe Pandhawa. Mula kang mangkono ripalungguhan iki aja wedi kangelan. Ketapno Prawadyabala siaga ing diri sawiga ing gati budhal marang wana Kamyuka. Nun inggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal benjang menapa.
Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak budal dina iki. Bungkek kakek kunting tangting brengos sak kepengaglak ana ing tengah dalan. Aja nganti kowe mati tanpa aran margage ngaku sapa kowe? Lek nomripatmu jerengen gobokmu satriya lesan pura. Aranku Raden Sencaki ya Raden Setyaki kowe barisan saka ngendi? Muri saka negaring Guwa Barong. Kesete sembanku Prabu Naga Gombang kumandhang garba kang dadi aranku. Kowe nyimpang ngiwa utawa lengen dalan iki bakal anggo bacut mlebu ning wana Kamyaka. Lumebu ning wana Kamyaka apa sing nduk jangkah apa sing nduk arah. Mulai menungsa 5 sing jenenge Pandhawa yen wis ketemu. Serimpung sikile bondo tangane tugel gulune. Ngemping lorong gincah pati. Jarak perkara yen pancen kaya ngono karepmu. Ripalungguhan iki Setyaki gawe giri sayembara karepmu. Kowe bisa ketemu kelawan pepundhenku para Pandhawa waton pinter jebol dadane Sencaki. Piye?
ora minggat uga tendasmu. Ngendel-ngendelke. Oh. Kian. Hop. Oh. Ah. Yo. Lo. Ah. Yo. Hei, wat. Lo. Ya. Lo. Ah. Hei, ah. Hop. Mundur. Hop. Sapa niki? Antarja. Ayo ilang nyawamu, pendem uripanmu. Pet. Oh. Pet. Pet. Oh. Hoi. Hot. Oh. Wet. Ah. Wah. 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 Wey. Hot. Wah. Ah. Ah. Ngrembyah kakean cacah ngredo kakean jiwa wadya bala guwa barok yen ra ngangge sanggit rungsit reka daya mokal aku bisa nyikara Pandhawa perang karo anak-anak Pandhawa kae ibarate kaya rebut balung tanpa isi Triwi Krama ngambah dirgantara ngancam ngincim patine Puntadewa apa
jagat Dewa Batur ya jagat Mangestungkara. Antaraja Gatotkaca Antasena diombyongi karo Setyaki. Kok padha mapan ana ing sak pinggiring wana Kamiyaka ki do ngopo? Aduh wa Prabu Ndarawati. Nadyan kados pundi kemawon ajur mumur manah kula. Para pepundhen Pandhawa ingkang nampi paukuman karana sesukan dadu. Satemah dados tiyang alasan dangunipun 12 warsa. Bedaipun menapa para putra Pandhawa gesangipun mulya menawi tiyang sepuhipun sami rekaos. Aku ora tega, Pakde, aku ora mentala nyawang kahanane para pepundhen Pandhawa. Kowe tak kandhani mara gage gatekna rembuke Ratu Ndarawati. Aku ngerti anggenmu ngreksa marang kawilujengane pepundhenmu Pandhawa iki wujud tandha bektimu marang wong tuwa. Nanging kowe kudu ngerti, para Pandhawa dina iki tata gelar uripe keserakat nanging ya kanthi lelakon iki. Yektine pangeran paring pirang-pirang kanugrahan kanthi srana kasantosaning jiwa lan uga santosaning iman. Mula dina iki kowe kabeh becik padha baliya. Kowe padha baliya aja ngregon-ngregoni, aja ncrimpeti marang Hyang Agung anggene momong marang pepundhenmu para Pandhawa. Paduka jimat sesembahan kula ingkang rayi nyuwun pangapunten ingkang agung dene patrap kula nyabaraken anggen paduka mangsah semedi lan kula wantun cumantaka kados mekaten karana naga gumbang ngarah dumateng seda paduka. Kula nyuwun pangapunten Kaka Prabu. Dimas Parto pun Kakang wis paring dawuh marang kabeh kadang-kadangku Pandhawa. Sajroning para Pandhawa iki nebus dosa ana madyaning wana Kamiyaka, sepisan aja gawe kapitunan utawa gawe rugi. Kaping pindho aja nganti gawe pepati. Ning yogene siadi trajang pranatan
nabrak karo aturane Puntadewa. Kula ngrumaos lepat menawi anggen kula mejahi naga gumbang menika kanggep dosa. Monggo klapuri paring pidana dumateng kula Prabu. Puntadewa ora bakal gawe kapitunan apa meneh kejem matrapi pidana marang Siadi. Uripku wis ndak resiki saka rasa serik. Uripku wis ndak adohke saka rasa ingkang semungah sesongaran. Aku ora bisa paring paukuman marang kowe Dimas Parto. Nanging kula ngrumaosi nandhang dosa kula lepat. Aku ora bisa midana menawi paduka boten kepareng midana ingkang rayi boten ngukum dumateng ingkang rayi. Janaka piyambak badhe ngukum dumateng badan kula. Nuwun sewu Kaka Prabu. Kalilan ingkang garwa kula pun Drupadi cumadung dawuh. Wonten pundi kesahipun Dimas Arjuna sinuwun? Pun Kakang ora ngerti. Manut ature Arjuna merga dheweke mateni naga gumbang nerak pranatane para Pandhawa. Mula dheweke pamit bakal ngukum marang diri pribadine Arjuna. Wah. Biyen nalika Pandhawa uripe rekoso ana tengah alas, Yobong ana bali sigala-gala dadi wong papariman ana ing Eka Cakra lan uga babat Wanamarta. Pandhawa 5 padha guyub rukun. Bareng antuk negara Ngamarta nyatane ya tansah manunggal tetunggalan ning nyatane Ripalungguhan iki semune kok kaya wong kaget. Bareng dadi wong sing ngelak lan uga luwih ana tengah alas rasa panunggale para Pandhawa wis ora ana. Buktine Janaka minggat ninggalake para kadang Pandhawa dudu 5 meneh ning kari papat ndur piye. Aja kleru anggen munggagapi marang lelakon iki ya Di. Watake Adimu Arjuna iki mau patut minangka tepa tuladha ketitik
dheweke ora rebut bener nanging malah rebutan keluputan lan malah Arjuna gelem midana karo awake dhewe merga rumangsa kleru yektine iki kanggo bisa kanggo kaca brenggala kena kanggo patuladan ingkang prayoga upamane pejabat negara ki watake kaya Dimas Parto mendah kaya apa apike lajeng dateng pundi kesahipun Kakang Mas Arjuna sinuwun kembar bab kuwipun Kakang ora ngerti nanging aku wis apal watake Dananjaya anggene ngukum diri pribadi mesti kanthi cara nyiksa raga memulya jiwa meper marang hardane nepsu lan aku uga percaya besok daline Arjuna kumpul kelawan para kadang mesti wae anggendong sarta amandhong kanugrahan kanggo kamulyaning bebrayan inggih Koko Prabu lajeng salebetipun para Pandhawa nglampahi paukuman ingkang kirang setunggal warsa menika menapa ingkang kedadipun lampahi Yayi Drupadi lan uga adhiku Pandhawa kabeh aja kendhu malah kepara saya banter pangestimu marang Hyang Agung lan upama ana pawongan ingkang gawe kapitunan lan jahil kelawan para Pandhawa aja nganti ndok tanggapi kanthi rasa serik nanging walesen kanthi gedhene rasa welas asih lan katresnan merga lamun ana pawongan sing jahil lamun ana wong sing jahil karo para Pandhawa kuwi malah dadi dalan Pandhawa anggene nyuda dosa lan supaya nyentosake sing dadi imane kuncine kuwi ugek sadulita melae kula Semar seneng lan remen ningali ndika anggenipun jagongan kaliyan ingkang Raka Prabu Puntadewa nggih ngoten niku wong sing apik nggih ngoten niku ora rebutan bener ning rebutan luput yen teng donya niki wong mung rebutan bener tegese wong niku pancen pengin diarani wong apik ning lamun to menungsa niku rebutan luput rebutan dosa rebutan kleru yektine yen ana perkara apa-apa malah ndang rampungi anane donya niki geger mergo akehe wong-wong sing mapan ana ing dhuwuran nika racake rebutan bener banjur benerke awake dhewe nyalahke wong liya lan sakniki lagi usum tembung mentereng sing diarani klarifikasi niku
iku jane men diarani dheke bener wong liya do salah. Jane tujuane niku anggere nek wong klarifikasi jane men diarani wong suci niku mangke. Mula sing apik niku yen menungso ya rebutan salah, sampeyan men gelem seleh. Yen wis seleh sampeyan bakal ngrasakake mutiarane dadi wong. Kakang Badranaya, kanthi lelakon iki aku kepengin nyiksa ragaku lan uga mulyake jiwaku. Mula kang mangkono tuntunan lakuku Kakang Semar. Ha inggih Gus, inggih. Yen pancen sampeyan kepengin nebus dosa, nyuwun pangapunten nika wonten gunung ingkang naminipun Gunung Indrakila. Ingkang mapan wonten ereng-erenging gunung nika wonten guwa wingit ingkang langka kejamah dene manungsa. Guwa nika namine Guwa Mintaraga. Mangwening kecip tamu supaya antuk jati-jatining karahayon Dek. Patih Haryo Sengkuni. Kula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh nggih anak Prabu Jaka Pitana. Naga kumbang kabaripun mudhar. Mboten dados menapa menika lak salah satunggaling pambudidaya kemawon. Gandeng sak mangke para Kurawa sampun andherekaken sinuwun Prabu Duryudana mapan wonten ing wana Kamiyuka mriki. Monggo daharan unjukan ingkang mapan wonten grobak mrika dipun andhapaken. Yen boten klentu nika pakuwane para Pandhawa. Mengko dheweke lamun to mambu panganan mesti banjur wetenge do ngintir-intir. Mambu wedang kopi langsung turu. Dipameri men mati ngenes niku. Ngaten paman nggih. Yen ngaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh Bapa Durna. Seneng-seneng. Nggih, monggo kula tak nderekaken kemawon. Kula tak nyawang kemawon. Ampun mboten niku yen sampeyan ngono ki tegese belani karo para Pandhawa. Batin kula aslinipun nuwun sewu mboten mentala Pandhawa padha keserakat ra iso mangan ra iso ngombe kene panendire malah suka-suka. Menika mboten pas ngibarati gamelan mboten laras. Ambil getes. Pendhita semuci suci ampun digugu. Mbok seneng-seneng mangan bareng Pandhawa men ngenes. Bali Kurawa. Anggere entuk kabar monggo dahar gruduk. Ngono aku ora. Mangan mesti ya dhisik-dhisikan. Nganti ora ketok piringe. Ngatai sego nganti kaya gunung. Bar sego tutupi nganggo pitik, bar pitik tutupi sego, bar kuwi lagi lele. Kurawa apal karo watakmu. Yen kowe engko kuwareken anggenmu mangan tan wurunga bakale kowe engko ngantuk. Yen ngantuk mesti nggawa kipas angin elektrik. Werna biru. Men iso liar. Kaya ngono para ndiri digedhek-gedheki lakon apa ta Kurawa? Jagat Dewa Bathara ya jagat Mangestungkara.
wis cetha lamun to Gandharwa Citrasena iki ingkang ngreksa ana ing wana Kamiyuka. Aku ngrasakake sausé para Pandhawa lenggah ana ing Kamiyuka gedhekake panembah lan uga tansah nindakake puji dikir kidung suci mantra rahayu. Hawane alas iki dadi adem jenjem marakake rasa tentrem. Ning tak sawang kae dampyak-dampyak wong ninggal tata krama ninggal Subasita. Rapangkling nitik saka genderane wong Astina. Janji ngobak-obak banyu bening ana ing wana Kamiyaka mungsuhmu aku Citrasena. Ana wujudan cat katon cat ora sapa. Aku Gandharwa sing mbau reksa ning wana Kamiyaka. Gandharwa Citrasena kowe barisan saka Ngastina. Ya. Jenengku Kartamarma. Aku lagi suka parisuka nderekake sembahanku Sinuwun Prabu Duryudana. Minggat. Papan iki papan suci. Nggone wong tapa brata, nggone wong tirakat, nggone wong sesirih. Paradina anggen rupian-rupian seneng-seneng mangan sing kaya mengkono ki ora ana mandheke. Cetha lamun to padha karo kowe ngregeti anane wana Kamiyaka. Minggat-minggat piye? Aku menungso kowe Gandharwa derajatmu sak ngisore menungso. Kowe iso derajatmu sak ngisorku lamun to patrapmu murang tata kaya mengkono. Luwih aji Gandharwane timbang menungso sing ora duwe rasa kamanungsan. Pah, njar dawa umurmu.
wahtase gendruwo parandene bisa gawe busah baseh barisan Kurawa. Sapa? Gandharwa Citrasena kuwi sapa? Duryudana Ratu Ngastina. Minggat. Ora minggat ilangi nyawamu. Cetha lamun toki wong sing drengki srai jail metake dakwen panasdem. Ilang rasa kamanungsanmu. Aku ngerti sejarah, aku ngerti karo lakon. Pandhawa ki dulurmu ya kene kok sia-sia kaya mengkono. Apa abamu? Ora melek mripatmu, aku menungso, aku ratu. Yo kene kok telikung. Kok taleni karo oyot-oyotan karepmu piye Citrasena? Unduh wae panggawe. Rasakno. Kowe bakal tetep dibondo ngangge oyot-oyotan nganti sak mudarmu Duryudana. Wah, edan. Parat Penan Citrasena. Edian. Anggengger kados pundi kok kula kalian jengandika ditaleni kangge oyot-oyotan kados mekaten mengko ning tengah alas. Edan sumuke nganti kaya ngene. Ora iso obah. Nggih, kula mboten iso obah dadi sumuk ngeten iki kula nggo kipas elektrik. Marandi bisa menika babar pisan mboten saged hebah. Nemban Durna, Bobo Durna. Duduk manyar-manyar. Kek katon pundi to, Ngger, anak Prabu Duryudana. Ing atasipun paduka menika Narendra Gong bineta sembah karo wong sak negara Ngastina kajen keringan kinurmat. Parandinipun rut ditaleni ngangge oyot-oyotan kados mekaten. Kula raos kula menika ternyuh. Boten kula mawon paman Sengkuning nggih taleni ngangge oyot-oyotan. Nek nika mudar mbok wis. Boten gagal kali Pati Sengkuning wong elek. Kula sampun ngemutaken to parandene jenengan nuwun sewu wegah nampa parah nampik dumateng pitutur becik. Ora sah perlu nuturi rasa mejang rasa mulang. Sampeyan iso golek pambiyantu lho mboten. Yen ra iso aja ngaku dadi pujanggane Duryudana. Waduh. Wah,
mengko dhisik iki ana wujude kidang tek apike kaya ngene kaya ora sak baene kidang kaya yen disawang iki yen dicedhakke karo geni mesti kobare ning parandene kok ndudut rasa ndak sawang kowe melar mingkus sing dadi ambekamu dleweran keringetmu yen pancen kowe bisa tata jama mara gage kandha kidang aduh sinuwun Puntadewa kula ngaturaken ketiwasan kula dipun bujung dening macan ingkang badhe mangan dhumateng kula nyuwun pengayoman sinuwun kidang pancen wis dadi kodrat lan ukume ana ing alas lamun to mangsane Sardula utawa sing dipangan Sardula kuwi bangsane daging ya klebu daginge kidang yen aku tetulung marang sira apa ora jeneng nerak marang jidaring pepestet menawi mekaten menika naminipun boten adil menika mboten adil sinuwun upami kula saged milih tartamtu kula mboten purun dipun titahaken dados kidang ingkang kinodrat dados pangane kewan sanes sinuwun keparenga paduka welas dhumateng kula anak-anak kula taksih alit sinuwun menawi dinesa mangke kula pejah tegesipun anak-anak kula badhe pejah dados korbanipun macan ingkang mengis kados mekaten kula lila kula mati ning anak kula sing ngopeni sinten suwun kidang yen tetela kaya mangkono aku ora tega aku ora mentala karo kahananmu yen pancen kowe golek slamet men ora dimangsa karo macan kowe ndelik ning mburine Puntadewa bakal ndak ayomi kidang pawongan aku lagi ngoyak panganku sing lagi ndelik ana mburimu kowe aja ngalang-alangi bakal tak tadah kala mangsa mengko dhisik Sardula duwe rasa welas marang kidang iki kidang kang bakal ndok mangsa iki duwe keluarga duwe anak sing isih cilik-cilik mongko mbutuhake pengayome biyunge iki mula kang mangkono ndakno tekadmu anggenmu golek wareg kanthi ngrekasake makhluk liya Kisana semono uga aku yen nganti aku ora enggal entuk pangan tegese anak-anakku ya bakal mati merga mati keluwen utawa kaliren wis pirang-pirang dina ora mangan daging kowe dadi wong ya kudu adil yen pancen kowe mesake kidang kowe genti mesakno anak-anakku mula kang mangkono yen kowe ngalang-alangi anggenku mangan lan njaluk daging kidang padha karo nyengkakake patine anak-anakku Raden Sardula yen pancen kaya mengkono Puntadewa sing sagut dadi jole
aku saguh dadi leliru tanganku ingkang tengen iki bakal tak beset dagine ndak wenehake marang kowe nanging aku njaluk kidang iki aja ndok pangan kowe nglila tanganmu ndak mangsa kanggo nylametke kidang kuwi yen ngono aku banget ngaturke panuwun nanging sinuwun anakku kuwi cacahe 4 anakku cacahe 4 yen mung mangan tanganmu tak pangan dhewe wae ora wareg mongko yen aku ora iso mangan sing mangan mung anak-anakku aku engko ya bakal mati yen aku mati sing ngopeni karo anak-anakku sapa Sardimu yen tanganku loro kiwa tengen iki durung cukup aku lila badanku sakujur wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ndak pasrahake ndak lilakake marang kowe panganen awakku sakujur panganen ning kidang iki aja ndok pangan aku panganen bisa tak pedhot saka awakmu Puntadewa yen ngono tak bantu aku sing bakal motol tanganku dhewe mengko panganen aja lali anak-anakmu wene ana mringubah owahing kodrat lan lelakon dasare bisa ngipatake marang eden-eden kadonyan lan uga kamulyaning priyangga
pramila sigra ngurbanake awake kinarya mareme macan hanya ndak curiga nyandak keris megeng napas kumlip bating keris hanugel astanira kanan kiri nganti tugel mancur geti kaya grojokan hasta kanan kiring biyoden badhok dening Sardula sumrepet panone sang Puntadewa rebah ing Bantala getih blambang nelesi sarirane Puntadewa mangkono krida nenggih sang Sardula sigra gigit janggane Puntadewa den glandang hambeset kulite Sri Puntadewa sinembret mawi landheping kuku kang mangkono dadi rojak rajeh sebit rontang ranting anggane Puntadewa ucap wis tanpa tilas nalika semana yektine kuwi minangka pacoban lan pandhadharan mring Sri Puntadewa ingkang banter subratane kinarya nebus dosa kinarya ngicali dumateng kalepatan awit nggenya sesukan dadur muhun bawane satriya lan narendra ingkang kukuh bakuh ing piyangkuh kandel himane mangkono ical wujuding Sardula lan Kidang babar pukulun Bathara Darma Gya siniram tirta amerta satemah nirmala wawya jati jati temah mulya Sri Puntadewa Mawiknam mastuna pangabekti kula kunjuk padha paduka pukulun Bathara Darma astumpara sidam sekaring bawana langgeng ya kula Puntadewa nyata luhur kang dadi jiwamu gedhe rasa sabarmu ikhlas adoh saka rasa serik ingkang kok babar ing pakarti saben hari mapan oning wana kamiyuka nadyanto sakjroning panandang sing abote kaya mengkene jeneng kita malah saya tuwajuh panembahmu santosa imanmu suci ing pamikir satemah uripmu ndok rengga kanthi endahing rasa asih lan katresnan marang apa wae lan sapa wae tegese gedhe kang dadi darmamu Puntadewa mula kang mangkono posak trepe lamun ta jeneng kita nampa nur buating Gusti nugrahane Hyang Agung ingkang sinebut
Wahyu Darma Tampanana Puntadewa. Pemiling Ulun Bathara Darma kula ngaturaken panuwun dene paduka nglantaraken kanugrahan Wahyu Darma dumateng kula namung kemawon Bukulun yektosipun kula rumaos boten pantes nampi nugraha ingkang agung kadhi mekaten karana gesang kula menika yektosipun taksih reget sarta nggindhong dosa ingkang tumpuk matumpa-tumpa. Puntadewa, manungsa sing apik, manungsa sing becik kuwi ya kaya jeneng kita iki. Tansah ngrumangsani salah lan ngrumangsani luput. Merga kala mangsane akeh para menungsa sing sregep ngibadah lan uga sugih ngilmu agama malah dadi wong sing sesongaran merga rumangsa bener dhewe lan suci dhewe mula uripe mung kanggo nyalahke lan ngelek-elek karo wong liya sing apik ya kaya sliramu kuwi Puntadewa. Ning nadyanto ripalungguhan iki jeneng kita wis antuk nugraha. Tetep jeneng kita kudu waspada merga adate tekane nugraha kuwi mesti bareng karo tekane coba sing luwih abot. Mula sing prayitna lan sing ati-ati anggen wangesti suci. Aja nganti klera-kleru. Apa meneh anggenmu gegem Wahyu Darma. Darma ki beda kelawan kewajiban. Yen kewajiban makarti merga ngarep-arep marang bebungah. Ning lamun to Darma ki tulus suci, ora ngarep-arep apa-apa, klebu ngarep-arep ganjaran saka Pangeran Puntadewa. Anggamu mebyar mawa tejo gedhe pangaribawane cetha lamun wis antuk nurbuating Gusti. Wahyu Darma wis tetunggalan dining ibarate wong gegawa ora saya enteng ning malah saya abot Werkudara. Nanging nadyan kados pundi kemawon kula nderek mangayu bagya. Nadyan saklebeting panandang gesang ingkang kesurang-surang sinuwun paduka taksih kenceng anggenipun netepi dumateng panembah lan ngibadah nanging aku urung lega aku urung marem merga Pandhawa 5 urung kumpul mlumpuk nang kene.
Langening kalangganak lara pandamuncar tinon lir kekonang Dimas Arjuna inggih Koko Prabu sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu iya Yayi wis ndak tampa saka ngendi wae to niki wae munggah gunung. Mana senengane munggah gunung men. Anggere nek gunung pengen ngunggahi. Gunung Indrakila. Wonten sak lebeting guwa Mintaraga sawetawis dangu. Malah nuwun sewu niki ingkang Raya Arjuna niki malah pikantuk kanugrahan wujudipun jemparing. Kyai napa, Den? Pasopati nggih kala wau Candrapati Pasopati nggih Pasopati malah menika disraya kalian dewa munggah kayangan dadi jago kapan wau kabeh do tapa ngoten kaya iki wajibane dhewe-dhewe niki disraya dadi ciptaning tanding kalian Niwata kawaca ing Himantaka lho niku Niwata kawaca saiki modar dhek pisan. Merga ketaman niku wae naminipun Kyai Pasopati. Ngeten niki kula seneng ndereke ndara-ndara kula kaya Ndara Janaka menawi minggat lunga ora pamit karo keluarga mulih nggawa nugraha. Mboten kaya kula angger lunga mulih nggawa masalah ngono. Rasakno kowe. Ha kula niku pancen pun karma lek kula niku. Kipasku elektrik kok gawa ya, Tru. Ora ngerti somo, Tru. Sing ora-ora senengane Bagong ora. Aku linggo ndi lek carane ngono iki. Iki jedal-jedul nek bintang tamune jedal-jedul ora. Ya nyeser pae mbok menawa iso der. Kaya golek iwak nyeser-nyeser. Kowe rumasane Drupadi bojomu jejeri ngono. Mar. Ngerti tata, ngerti aturan ora? Gareng apa pripun? Mula niki melu prihatin, melu rekoso, melu poso. Ngurang-ngurangi melu napake ndara-ndara Pandhawa. Nyatanipun langgih niki pawon Ndara Puntadewa pikantuk Wahyu Darma Wisata. Manggi wisata wong edan ora. Ya disyukur kowe ora nesu karo aku to. Mboten kula nyuwun pangapunten. Lah ya ngono. Ono kuwi sing apik. Sakdawane uripmu yen iso ngono terus ya Di. Bapa Durna bekti kula Bapa anjing. Ora tampi tangan kula kalih. Wah, sembahku katur. Werkudara. Sungkem kula Bapa. Iya. Ayo kembar. Nggih bekti kula Bapa, bekti kula Bapa. Lah carane kabeh nyembah ora barbar ora. Diwakili karo sing barepe kena. Rasane kaya nebak sing wigati. Sing tak sambat cepeti ora ana le kejaba murid-muridku kabeh para Pandhawa mliginipun anggere anak Prabu Puntadewa. Kula menika sampun ngewutaken dumateng Ngraka pun Duryudana kaliyan para Kurawanipun sampun ngantos ngingis-ingis dumateng para Pandhawa anggenipun kesiksa mapan wonten ing Kamyaka. Ning parantene malah kados mekaten patrapipun ngece dumateng para Pandhawa ning malah kena karma ingkang sinandang. Tetandingan kalian wujudipun Gandharwa Citrasena samangke ingkang Raka Prabu Duryudana dipun ro ditaleni ditelikung wonten ayat-ayatan kanten Gusti.
bisa Puntadewa wis entuk kanugrahan Wahyu Darma. Yayi Arjuna entuk Pasopati agelar ciptane. Sapa neh sing pengen nandur lelabuhan? Duryudana kakangku Werkudara apa? Yogene rasa yogene dene gelem nulungono ora gelem minggato. Tak uculi kaki ndang diuculi. Raden Werkudara. Sapa iki? Kula pun Jim Citrasena. Duryudana Patih Sengkuni menika kula urut merga badhe ngece dhumateng para Pandhawa ngiyas raosipun para Pandhawa. Kula mboten trima. Kuwi dulurku, nadyan dulur tumindake nista. Para gage uculana. Mboten supados ngraosaken paukuman kados mekaten sampun dipun udari ndak gleleng sirahe. Udarana. Mboten. Udarana. Mboten. Ora gelem tak pecah sirahmu. Walah dalah malah dadi musuh. Sengkuni nggih nggih. Werkudara atine apike ra umum. Ing atase tak sia-sia sak dawane umure paradene ngerti kakange sengsara dipun udari dipun uculi kados mekaten. Njenengan iki malah ngelem karo Werkudara niku pripun? Napa jenengan mboten mresani le perang kalih Gendruwo kalawa teng ngarepe jenengan? Niku pamer kasekten pamer kadigdayan ngece kalih jenengan. Wah iblis yen ngono kae. Terus ngece karo aku. Kenapa kowe perang ning ngarepku? Ben ketok wong Prawira, ketok wong Santosa, wong Digdaya. Pamer sabet ngarepe Duryudana. Apa wis gleleng tenan kowe? Kowe iso ngalahke Gandharwa gempilo siramu. Yen pancen ngaku Digdaya, aja musuh Gendruwo. Duryudana Tandhiwala. Werkudara wedi kalih kula Bapak. Lantemi sirahe kula gedhuk-gedhukne wit-witan. Ora wani males sampean iki diceneh. Sampeyan iki diece wong ora gelem males wegah perang kali jenengan mung mesam-mesem. Ya Allah Ratu Ngastina sepeleke. Sakniki kula dadi krasa suwe-suwe. Sampeyan kok semune sing ngeracun kali kula men nesu terus si sampeyan bae. Mboten kok mboten. Apa-apa mesti sampeyan sing gawe-gawe tinimbang Wirang Bali ning Ngastina.
Adik-adiku para Pandhawa kabeh wae. Mligine Yayi Werkudara Nadyanta kondhang wong sing kejem wong sing kereng. Ning aku rumangsa marem ngerti tumindakmu sing beda karo padatan. Ora gelem nglanggati lan ngladeni kelawan Koko Prabu Duryudana. Ajar sabar menisa kaya kowe. Iya syukur. Ning ripalungguhan iki durung rampung. Nadyanta 12 taun para Pandhawa wis dadi wong alasan ana wana kamiyuka. Isih kudu nglakoni paukuman ndelik ana ing kutha Gara suwine setahun. Mongko lamun to ndelik ana ing kutha konangan dening para Kurawa kudu mbaleni dadi wong buangan meneh. 12 taun ana alas, setahun ana ing kutha Gara. Nah, sakniki kula tak nderek matur. Nadyanta sampeyan lagi nemahi paukuman ingkang kebak panandang, aja lali tetep nggunakake Wahyu Darma. Sampeyan kudu tetep labuh. Kabar ingkang sumebar warta ingkang rata ripalungguhan samangke negari Wirata nembe gunjing. Adeke sinuwun Prabu Matsapati menika nembe dipun ridu dening patih sakembaran Kincaka rupa Kinca lan Rajamala. Sampeyan karo ndelik karo Labu Negara kuwi luwih becik. Yen pancen ngono aku bakal sesingklon ganti jeneng. Ya kuwi Dwija Kangka. Aku tetenger Niken Salindri. Aku Jagal Bilowo. Kula pun Wrihat Nala, kula dumagranti, kula Tripala. Ayo nggih ndang mlebu ning kraton Wirata. Nggih, sampeyan bakal labuh negara Wirata utawa diarani Pandhawa kumpul. Niki bajute lakon bengi iki sok tanggal 20 teng Purwasari. Dadi lakon iki gandeng. Iya, Kyai Semar. Mula kang mangkono beja kemayangan uripe Pandhawa. Nadyanta sajroning panandhang parandene isih dituntun dening Hyang Agung anggone nandur kebecikan satemah nampa 1000 nugraha lan nikmat sing kaya mangkene. Mula ayo Yayi ngaturake rasa syukur marang purbane pangeran merga yektine mareme kuwi saka gedene rasa syukur, sugihe saka rasa cukup, mulyane saka rasa panarima, tentreme saka gedene rasa sabar.